di daerah sendiri bagaimana Bapak, terutama di Kabupaten Magetan? Khusus Kabupaten Magetan, kita juga sama akan mengembangkan seluruh proses pembangunan yang berfokus di desa-desa. Dan saya yakin pemerintah Kabupaten Magetan juga punya visi dan pikiran yang sama. Saya mengapresiasi kepada pemerintah Kabupaten Magetan yang telah juga memberikan alokasi dana desa kepada desa-desa kita di seluruh Kabupaten Magetan, dan itu adalah bagian secara integral antara pemerintah pusat dengan pemerintah daerah. Ini patut kita apresiasi. Bapak Marwan Fajar, Menteri Desa, Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi. Terkait dengan pembangunan daerah tertinggal sendiri apa Bapak? Terkait dengan daerah tertinggal, minimal ada 4 yang kita kerjakan. Satu adalah bagaimana kita menciptakan infrastruktur di daerah tertinggal, karena indikator daerah tertinggal adalah ketertinggalan di bidang infrastruktur. Yang kedua adalah meningkatkan indeks pembangunan manusia, karena salah satu indikator daerah tertinggal adalah minimnya indeks pembangunan manusia. Yang ketiga adalah kita meningkatkan fiskal yang tinggi di daerah-daerah tertinggal. Dan yang keempat adalah bagaimana kita meningkatkan konektivitas antara daerah satu dengan daerah yang lain supaya lalu lintas barang dan jasa ini menjadi lancar. Disitulah akan tumbuh sektor ekonomi antar daerah, akan terkena impact atau dampak dari pembangunan konektivitas antar daerah itu. Terakhir ini Bapak, lalu harapan dengan diadakan acara ini apa? Dengan diadakannya acara wayangan pada malam hari ini, tentu ini adalah semakin mempererat tali silaturahim kita antara pemerintah dengan masyarakat, antar sesama masyarakat, antar ormas agama dengan masyarakat, khususnya Nahdlatul Ulama dengan masyarakat. Acara ini tentu sangat baik dan patut kita apresiasi karena ini adalah sebagai wahana dakwah kita, sebagai wahana proses sosialisasi pembangunan kita, sebagai wahana untuk memperkuat tali silaturahim antar warga dan seterusnya. Dan saya yakin ini sekaligus juga melestarikan budaya kita, budaya wayangan kita. Jadi banyak hal yang kita petik dari hikmah acara wayangan pada malam hari ini. Untuk Bapak Bupati Magetan, Bapak Sumantri, tanggapan Bupati terhadap Harlah Nahdlatul Ulama ke-93 ini sendiri apa Bapak? Saya merasa gembira dan mengapresiasi tinggi-tingginya. Saya mengucapkan selamat di Negarahayu Nahdlatul Ulama 93. Mudah-mudahan semakin bertambah usia, semakin tambah umur, Nahdlatul Ulama semakin besar, semakin mantap, semakin berjaya, dan segera dapat menunjukkan visi misi yang diembannya. Dengan kesenian wayang bagaimana menurut Bapak? Gimana? Dengan kesenian wayang yang ditampilkan ini bagaimana menurut Bapak? Wayang kulit merupakan tradisi wayang kita yang wayang kulit adalah merupakan sarana untuk dakwah ya, untuk menyiarkan pembangunan dan pembangunan, sehingga dengan wayang kulit program pembangunan di Magetan ini atau di mana saja dapat disampaikan pada masyarakat dengan juga hasil pembangunannya. Jadi sarana dakwah menyampaikan program pembangunan dan hasil pembangunannya kepada masyarakat. Nahdlatul Ulama ke-93. Tadi sampaikan, saya mengharapkan dengan Harlah yang menentukan ini ke depan semakin besar, semakin berkembang, semakin maju, semakin dirasakan manfaatnya bagi masyarakat, bangsa, negara, dan agama. Begitu ya. Kawan Marong.
leng ramjaning kang sinung pati senong lati jagat hari lamun mbak lumimbak ombak ing segara engok lumut ambregenggeng maweto denceng-dencengan Iwang Sukmanawati nuwun payungana marang panjenenganing Sundya Jagat ya Dewa ya Bathara. Durung sawetara nggonku mirunggan kelawan kadangku Yayi Irawan. Prasasat nginang durung abang keca durung ambles Sabta Pratala. Nitik saking jaeting netra kring wadana ingkang kepareng tedhak wonten kasatriyaning jangkar bumi boten pandu malih. Menika sembahan kula Kanjeng Eyang Durna ingkang keparang prapta wonten ing kasatriyan Jangkar Bumi. Duh Kanjeng Eyang raos kandika Kanjeng Eyang wonten kasatriyan Jangkar Bumi kepareng ingkang wayah ngaturaken pambagi para krami mawan tunjuk wonten sandhap pepadanipun Kanjeng Eyang Durna. Lole Semarante Semalole Doning domelaras dadi wana-wana dadi alas mrit gantel buntut ing majoglo. Andeng-andeng ana isor mripat nak dipanteng marak ning ora kuat. Jogrek, jogrek. Oh Allah. Mas Putu, Raja Pramtaning keng bapa ing saka 5 tebih saking Sengkala Rubeda manggih ing Yuwana. Kula tampi pambagi para krami jengandika. Namung puja astudinipun ing Bapak ing Saka 5 kewala ndahat katampi ya nggih nggih. Saged anggen kula mundi Kanjeng Eyang. Kula pundi ngasta kula kalih kula cancak wonten bocah Inggris mula betul nganggo dayana dhateng gesang kula. Dipun skecaken anggenipun pinarak lenggahan Kanjeng Eyang. Kados boten kirang prayogi yen kula pinarak lenggah nggih.
Kanjeng Eyang Patih Haryo Sangkuni rawuh cikantika Kanjeng Eyang kepareng kowe ingkang wayah ngaturaken sumungkep pangabekti mugi kunjuk wonten sandhap pepadanipun Kanjeng Eyang. Inggih. Araja sowan kula Nirbaya Nirwikara tebih sengkalara beda panggih Iwana kula tampi sembah pangabekti paduka. Namung puja pangestu. Ya pemirsa, kali ini saya sudah bersama Kang Ratno, Ketua Fraksi PKB. Selamat malam Bapak. Dalam rangka apa ini Bapak? Alhamdulillah malam ini kita mau silaturahim dengan sedulur-sedulur Holobis Kuntul Baris Kabupaten Magetan. Dalam rangka Harlah Nahdlatul Ulama ini, kami Fraksi Kebangkitan Bangsa Kabupaten Magetan pada intinya Saiko Proyo Holobis Kuntul Baris melestarikan budaya lokal dengan mengangkat pagelaran wayang kulit semalam seuntuk. Lalu kenapa ini Bapak lakonnya memilih dengan Satrio Pinilih? Insya Allah dalam rangka juga ini momen insya Allah ke depan mengenalkan Holobis Kuntul Baris di Kabupaten Magetan, khususnya sedulur-sedulur yang ada di Kabupaten Magetan pada umumnya. Insya Allah dengan visi misi Magetan Kumandang dan selaras sejalan dengan Holobis Kuntul Baris sepakat mengedepankan kepentingan masyarakat demi kebesaran kemasyarakatan umat, khususnya kebesaran PKB di Kabupaten Magetan berguna bagi masyarakat. Baik, terima kasih Bapak. Nah, pemirsa, demikian tadi wawancara saya dengan Kang Ratno, Ketua Fraksi PKB. Dan mari kita saksikan pagelaran wayang kulit semalam suntuk bersama Dalang Ki Alex Sabdo Utomo dengan lakon Satrio Pinilih. Salam Holobis Kuntul Baris. Kandani loro mawe hararas ratnane riyo Mas Putu Anarja wonten timbalan dawuh sisa paturipun ingkang bapa ing Saka Lima sepindah malih nyuwun gung samudra pangesama nggih. Ngumun rasaning panggalih ingkang bapa ing Saka Lima miwah ingkang inggih menika Eyang ing kemantosan. Salebetipun ingkang Eyang ing Saka Lima anginggar-inggar rasa minggah gunung ngeras pantesan dipriksa dateng tapel wates negari ing Ngastina. Lah kok sareng kula mlebet wonten tapel wates negari ing Ngamarta. Teng mriku sampun wonten gambar-gambar ingkang pinentek. Inggih menika wau Rayi Jengandika pun Gatotkaca. Ing mriku wonten logo Gatotkaca pilihaning para warga masyarakat. Gatotkaca pilihane wong cilik pantes kinarya dadi pengayoman. Kumpul rasaning penggalih kula nggih. Ing atasipun Gatotkaca menika namung larih ingkang dereng ngical. Pupa lempoyangipun parandene. Umawantun madheg sunaning driya dados senopati ing Alaga benjang temapaking perang Baratayuda Jaya pinanggen. Kaget resang kabeh rangu ora nangku kinempit ambet tosang ratnaning pawana wong ya ketok kang malang ati
ya kita kang ana sing tias ya kita kang kudu haring Kanjeng Eyang nyuwun pangapunten lepat atur kula nyuwun gung samudra pangaksama Kanjeng Eyang sejatosipun anggenipun pun rayi kula ing Pringgondani dados senopati ngaloga menika sampun kasarujukan sangyanipun para pinisepuh sampun dipun ideni kalawan para pinisepuh manunggaling sedya manunggaling rasa para warga negara ing Ngamarta tumanduk ing pamilik namung dhateng kadang kula Yayi Pringgondani mungguh prayoganipun Kanjeng kados pundi Kanjeng Eyang Nuwun sewu napa kepareng kula matur wonten ngarsa jengandika nggih. Bumi gonjing langit samudra katon lir kuing nincang. Lerek nincang resang mawe kantrong sabarang tino poker moyak mayek nuwun sewu gumun rasaning manah kula ing atase paduka menika ya satriya tur dasare paduka menika anak dewa nuwun sewu rasane nggale paduka napa mboten kados dipun kilani kelawan ingkang rayi nyuwun sewu nggih kula mboten badhe nguyah ngasemi dumateng reratangan ingkang sampun karantam nika babar pisan mboten menawi to babakan palenggahan nyuwun sewu palenggahan senopati menika palenggahan napa yen perlu paduka pengin anggayuh palenggahan Mahapatih kula ingkang badhe tapak asma maringaken dhateng paduka anak Anggir Antarja kula trimah lengser dados warangka wonten negari ing Astina ning gumun nasaning manah cetha wela-wela yen ta Werkudara niku wong tuwa sing ora iso napake marang anak, ora iso nglungguhke marang anak. Ing atase padha-padha anak Jodipati wae kok dimbanayet dan cindhe banciladan. Nuwun sewu. Kula mboten ngrembug perkara pangkat derajat. Kula mboten ngrembug ning kudune wong tuwa niku sipate ngadil Gatotkaca niku pun dadi ratu wonten ing Pringgondani kenging menapa winisudan senopati Kewala ingkang dipun wisuda kok Gatotkaca lan jenengan niku terus oleh-oleh napa nuwun sewu apa jenenge wong tuwa kuwi ya kaya ngono kuwi sing moyo sing kepenak saya dijunjung ning bareng sing tele-tele malah saya tidak napa nggih ngoten niku budayanipun tiyang Ngamarta nggih kaget resang kaperangu Rinangkul kinempit ambit Tosang ratnaning bawana Wong ya kita kang malang ati ya kita kang ana sing tias ya kita kang kudu haring
Dikropol kang tumingal prang tampo samya medali ler tatet pileting gada tewang gong mangom sang niti bencang sangat dijil Latinyo ngedale wus Kakang Antarja aja kaget adimu lanang sing prapta Kakang Yayi padha Bagyamaya praptaning Siadi ana ing kasatriyan Jangkar Bumi kene Yayi ya antuk pamujining Kakang Antarja Raja lakuku ora ana lengan sawiji-wiji. Oh, lho semorante semolo. Putuku nggih. Antasena padha Bagyamaya tengahmu nggih. Kanjeng Eyang Durna. Padha becik lakuku bektiku katur ya. Ya tak tampa gawe Sukarna rasane atiku. Sami karaharjan nggih. Eyang Sengkuni ya ora liwat tiba sapadha-padha. Urung dipakake kok tiba sapadha-padha. Ya wis tokno wae. Yayi ana wigati kang disiadi prapta marang kasatriyan Jangkar Bumi kene Yayi. Kakang anggara manis sing bakal tumeka iki ya kowe mau. Adeking Kakang Gatut pinangka dadi senopati. Tatkalaning semana Kakang Antarja wis nyarujuki jroning parepatan agung kalamunta Kakang Gatut kang tinuding sangjaning para pinisepuh. Kang tinuding marang sangjaning para kawula dasih. Kakang Gatut pinangka dadi pangarsa sing bisa dipercaya, pangarep sing kena diarep-arep tumanjaning gawe. Mula kang saka kuwi Kakang dina semengko ayo bareng kelawan lakuku mumpung iki isih ana wektu kang prayoga ayo ndak derekake prapta marang negara Ngamarta ngestreni nggone jumeneng Kakang Gatut pinangka dadi satriya kang pinilih marang sangjaning para kawula dasih. Rananing wong yuna lubung petah lopo korangguling eling ngosolah jat meko wong yen wacana kudu manis mure memanis sing sasomo Somo samaning manungsa sami Yayi Antasena Kakang Antarja wi apa Siadi kuwi mau ora rumangsa apa Siadi ki mau pancen ora ngerti apa etok-etok ora ngerti lho karepmu kepiye mangerti yo putra Dipati kuwi mau ana pira yen to miturut kawruhku yen cara wetan putra Dipati kuwi mau ana 3 nek cara kulon kuwi mau ana 4 Sira Kakang Antarja pembayune Kakang Gatut banjur aku apa sababe Kakang Antarja takon kang kaya ngono? Ngerti yo. Ing antaraning putra Dipati sing ora duwe sing uripe kesrakat, sing uripe mlarat kuwi mau sapa wae. Kakang njaluk pakapura
jenenge kamulyan kuwi mau dudu diukur kanthi bondo donya derajat kelawan pangkat nanging kamulyan kuwi mau ukurane ming rasa sabar kelawan narima sabar ngadepi coba kelawan bilahi narima marang pandume Gusti sing gawe urip Yayi ing antaraning putra Jodipati sing ora duwe sing uripe kuwi mau ketula-tula ora ana liya kajaba ming aku. Pagene Gatotkaca sing wis nyekel kawibawan. Gatotkaca sing wis jumeneng ratu. Kok nganti didadake senopati. Apa ora padha karo ngyas marang rasaku. Apa siadi sarujuk yen pun kakang ki mau tanpa guna negara Ngamarta sasataji godhongake kaya sampah pancen wis picak mripate wong-wong negara Ngamarta lho jejaring satriya linuwe mamarti mring kautaman yen tan pegat kaprayitnane wong hayun ning kayuyun yasang nata rengganing sasomo Kakang Antarja Yayi Antasena piye kok kaya ngono pangandikaning Kakang Antarja ora nuduhke yen to kowe piyayi luhur aku ngerti Kakang aku ngerti rasane atimu dibebutek lan wong sing ora tanggung jawab eling ya Kakang sing sabar sing wening rasane atimu sapa wani rekoso bakal kunduh marang kowe ngrasa sapa sing gelem mlaku ing kono bakal tinemu kang tinuju Kakang aku ngerti pangucaping Kakang Antarja kaya ngono merga kowe diobak-obak lawan senguni ora desa ora kutha ora negara yen pancen ana sengkuni sing gelem ngobak-ngobak Banyuwangi mesti negara apa kutha kuwi mau dadi ora tentrem. Mula kang saka kuwi Kakang luwih becik dina semengko kowe sesuciya. Yage tindakno panembahmu mring ngarsane Gusti dimen wening rasane atimu. Ora sajake mejang kaya daleng ora nguruk kaya guru. Dina semengko kowe minggato saka papan kene. Aku gelem ngestreni Garkaca nanging yen gemblundung sirah batal. Ninggali kula menawi to pancen ngaten daya-daya kula tak nyuwun pamit badhe matur dhateng ngarsanipun anak Prabu Duryudana kula tak leren anggen kula dadi patih mengke stempelipun badhe kula cepakaken jeneng andika ingkang bakal dadi patih wonten negari ing Ngastina menawi paduka pancen boten dipun nggih wonten negari Ngamarta kula mangke ingkang badhe tanggung jawab kula ingkang badhe nyetempel pribadi paduka dados Mahapatih wonten negari Ngastina paring nyuwun pamit nggih. Lan mangke griya mangko-mangko kang